Warogo. Oh. Kilo laras. Nangis sajroning atiku apa sirang ora krasa aku kudu sandhat karo sapa tak suwun rina lan bengi muga-muga kasih kaya tu engoni karawitan neng kokil laras karawitan kokil laras taun nono windonono tak antian neng koco ing tresno kalau mongko bebasane mong katon siramu wae aja lali pawelingku muga-muga janji-janjimu aku kan setia satu hati nanti saelingmu nggih matur sembah nuwun Mas Kuluk wekdaripun kripik gedang kripik telo sidedang wonten warata ngaten sembah nuwun wekdaripun sembah nuwun Kang Garing kesampun keparang asuh panglipur kunjung warga agung para pemuda sepuh ke dalu menika keparang birunggan saestu lejeng birunggan sawetawis ngantos paripurna suka parisuka lumantar kula sakadang seni kerawitan ku kilo laras kaping 1 pinangka asuh panglipur kunjung sagung para tamu saha para pilenggah Agung Putri kadherekaken. Monggo Pak Di. Tak mriki. Ya. Nggih no. Terus kula nang siji iki kok harus nembang. Oke.